Dikon arti dikon lek tanggal kan bun tere-tere tekan nang kan apa ning acara. Apa rasane wong? Lurah ngrasane opo to? Aku ya ndok. Aku ya ndok kok. Iya iki. Sapi po. Jangan asem golong. Juga sapi asem tapi gak nggowo. Ya, api iki nang asem. Lah ya, kalau ya padha ya, api ya bayem. Rambam nggon iki rambam bayi setan. Aku sabare ke apa? Ya ya nemliko sabare. Ben werek langsung duduk sik. Siapa? Aku sing mambu taek wae, Dik. Lah kuwi lho. Sarapan. Wong iki njaluk iki. Yo sakmene. Aku kuduran mie. Mie. Kok ngetan jadi beras aku. Cok. Sore arek nyeletno turu teko sore. Jahat. Nah, wi. Ngetan lae. Segone Meksiko mek. Iya, sego apa wi? Kok mambu ya digoreng nyarapi wong. Cok, cok. Dandene aku ditawani ndek iki. Kan tak gorengan benih. Tak icipin mau. Lah wong toblok kuwi lho dikocak-kocane ning bulu. Lah kok iso ki lho? Aduh, men to ning bulu. Oh.